bareng bae rasa diiki bareng-bareng bae. Dicekel, dicekel. Di anu siji wae dari siji bareng ngepost. Kalau kuwi piye? Saiki kok nemiku mau namu sayang. Jadi 43. Oh iya 43. 26 iki piye to nganu? 43 iki piye? Kayak ngene to? 6 ngene iki yo. Nah, ngene iki. Eh papat piye papat, Cok? Wis ndelok ya aku apa? Betul betul. Bapak kan ngene iki, dadi kan susah. Nah, susah. Oh, iya. Yo, daftar pengen bisa-bisa. Wis, pas ya. Wis, nyala toh? Yes, yes, yes. Yo, 1 2 3. Yo, 1 2 3. Tunisem require. Tunisem require. Tunisem require. Ersan ke topi nero dinggo lo. Opo. Oh, Ersan suwi. Dah mbak sampean aku pengen deh foto akeh kene. I Ersan aman nida so. Ah, teh nida so cang. Oke. I oke. Ha. Gantian, Sesia. Tapi jenenge kok jeneng kowe. Men. 1 2 3. Oke. Wes. Aku karo kowe. Apa katol iki? Iya, susan suwe lho. Woi, wes susan suwe lho ama. Oh. Wo zai zili hao xiang susu san su si dao xian zai. 1 2 3. 1 2 3. Kok ya kayak sayang yo malu nganu tali aku
Satu, dua, tiga. Aku Rotalia, aku kasih sampein juga. Kalian berdua. Hau amat semua isya. Amat ya semua. Ini, Satu, dua, tiga. Ya Allah, Mamen ngene. Yo ngene wae. Iki donate di singkirkan.
terkena siji. Oke, enak omel ya. Itu ya. Kue enak. Chocolate. Ya yuk ditongan di kene kan mangan bareng-bareng ditongan nih. Guys, lagi tuh nggak ada apa? Apa nih? Apa nih mutu yang mentah kuca? Iya ya wis. Ya wis nih. Malah aneh apa? Itu Indonesia apa ya? Ya lo kalau nggak ada neto. Emang kok kan yang Vivi? Malah aku nggak sulten kok. Terus kesulting lo? Oh, ya kamu ya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Aman.